Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manuhara soimah was. Ayo damis. Assalamualaikum. Loh, Pak, wis buka Pak? Buka Pak. Ya Allah. Ya Allah. Dibungkar le. Ya Allah. Iki mbok buat nanti Pak. Sudah dibongkar bos sama Bapak Malana. Diperlebar lagi, ngeri. Jadi toko Alfamart Alkemis. Ditaruh mana bosku? Ganti bos. Damis Mart. Lah ya. Ya kiantar mau Damis Mart. Mar anu mar kitu. Anek gini jadi kan. Jadi Mart. Man kitu. Sementara bukan di sini. Anu Pak, gorong-gorongnya harus kita anu aja tiket dalan Pak. Gorong-gorongnya kayak, ya gorong-gorongnya tak kayak kene dhisik engger. Anu dalane ratane sumpek sakana wong liwat. Gorong-gorongnya diambil dulu, nanti dibikin sampah yang wah praktis dan dinamis dan ekonomis nggone lek kemis. Kemana Mbak Pik? Wah, pegawai bank. Bank plecet. Wah, terimbil gede-gede ke Marmoyo. Mbak Pia, mau pasaran apa darani bank plecet tapi bank opo wis manut ayo le yo. Dan ini mbah pegawai opo pun gak ora. Oh. Ayo. Ale, ale. Pak kono dhisik wis. Gajur. Aja ning dalan, Pak, kon anak wong liwat, Pak. Kono ae lho, nah, aja ning dalan kono. Apa? Mau apa ambil apa? Ambil jajan. Mawon serabi. Tapi dodol serabi neh. Dikerjalno. Apa gawe serabi nggih? Modele. Aku pengen gawe serabi. Iya, pengen gawe serabi. Angan-anganan pengen jalan ini sor senjang lo. Iya, kena. Angkai naik lo pak. Ah, karena tidak bensin nih pak. Kena naik lo pak. Aku kena ancokan-ancokan pak. Pokoknya dodo serapi ya. Pokoknya ini dodo serapi. Ini dodo kerupuk pecel, dodo lontong, dodo apa nih pak? Dodo kopi, dodo apa? Dodo lo. Dodo lagi enak odong-odong le. Alah odong-odong. Nenek sing nyupiri nggih ora nek sing nyupiri. Yo niki yo licin wis ndek dewi. Wis tuku dewi. Lah nek aku sopire sapa? Iko dijak mergahe Mas Arifin yo ora iso. Lah iki nek lunga ngono kuwi mbok kon ambek sapa? Sopire nenek. Sopire tak sopiri lek damis dhewe apa lek japlek? Aja nggih lek japlek wis tuwek. Wis mergahe tengok-tengok dibongkar terus awas toh, awas toh, Fa, main huri kok
stokone jadi lebar sekali. Belanja. Aku ane satu sih. Belanja nih. Oh seneng ane. Cherry, cherry, coklat, coklat, tertipu lagi. Dek Rahma tadi tertipu. Tadi nih kembo. Lalu jarang ini kok, ya pak? Sitik-sitik dikei Mas Arifin, sitik neh lama-lama menjadi bukit. Ya ya. Ini kadang yo batur-batur di dadi kok itu tek. Ya ya. Main ki sak dus sampe ne yo. Kita harus meniru. Iya pak, rame. Rame ya? Rame guys. Dadah Pak Jablek, mergo apa gunane dilebarno ketoke nek dudu ngetumlik ini kok yo. Satu wala to apa ya. Sabar ta tong mulih mulih. Mulih ora mulih. Mulih. Mulih guys. Kita dikasih roti-roti ini sih sithik-sithik. Wis pokoke sithik-sithik yo kaya. Sing penting enak jajane rapat. Iya pak, jajanan pak. Jajanan yang dipani dewe ya pak. Pani dewe. Iya pak. Oke dewe Mas Arifin. Jajan itu lah viral. Anu, Ndut, wih jajan itu jajan. Gila itu? Iya lah. Wih dewe edek bengi Mas Arifin lo ijek piro. Rongatus. Rongatus. Siji, loro, telu, papat. Rongatus, patang puluh, kurang sangat. Kurang piro. Lah duwe Mas Arifin 200, duwe Elina isa. Pira Mbak totale Mbak ning? 259. Kurang 12.000. Oke. Okay. Duwe Arifin berguna ge. Apa ora? Iso. Pak kok turun dhisik to, Fa? Iso apa ora? Wis, Des. Ape ditali piye jajal? Hai, tukang jajan yo iso, guys. Oh. Guys, ya, Pak. Iso ora, Pak? Iso yo, Pak yo. Yo, Pak yo. Iso yo, Pak yo. Iso, guys. Ini, Pak, taruh sono lho, Pak. Jane, Pak. Kowe kok wedi meneh ilang le, Pak. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ini tak warai. Iki mau dikek-dik Mas Arifin dek iki tak bojo. Wah, gerakek daganganku. Dek merata terus tak. Tak bayar listrik. Abet aku tuku bensin yo padha ae. Modal ne. Lah yo. Aku tuku bensin mbek tuku bayar listrik 100 piro. Kalau ke nduk iki
tuku alat yo dhuwitku mbok jipuk 100 ngono kok. Tak balekno. Balik kan. Nah, aku kira patek anu mak. Nah. Pak iki nek gawe pring. Pring jek ngenekno terus taleni karet, areni rapia. Apa? Terus gawe anu paku para norene dicentel-centel. Nah, aku seneng. Ya. Ya ke pring cilik ngono kae. Kaya anger pemean. Layan. Wis tuku sitok ae kok. Pokoke ngecepuk wis. Aku tanggung ya. Soale Mas ngombe banyu kok ya. Cuma kurang air dingin. Yang banget. Lebar sekali. Wis dasar akan. Tak tekok aku wis tak bonus kanggo anakku tak ketok-ketok lah. Ini waktu terbiu kan jaring selat suwe kan yo tetep semakin bertambah dunia ini banyak anak banyak rezeki yo wong lewat kenalik damis digorongi anakku kok Taiwan kok Hong Kong kok Filipina kok India kok Arab podo kirim podo mampir tuku jajane lek damis. Loh, hampir tetap kalau dingin ya kirim gue nanu kan donjor ini mbak Mia Mamise digorongi itu anakku cok eneh lo sapa udah sarapan pak dan sarapan dulu pak. Pak Yanto sarapan dulu Pak Yanto. Iya, jadi kak tukan dulu guys. Oh, tambah lebar. Tambah lebar tapi diisi apa ae iki? Iki kok tapi buntu iki, engko bahaya iki engko. Iki tikus. Ya. Oh, engko tikus iki lho guys. Iki kan menghindari dari tikus. Ya Pak, kok engko buntu, Pak? Iki tetep apa ta iki? Iki yo. Iya lah. Ayo. Kene rendok wis jos. Pak. Gua mengae lho, ger duwit tuku bensin e kok. Nyumbang tuku bensin e kok. Iyalah piye leh. Bal. Listrik dak bengi 111. Baleni neh, ger. Baleni neh, ger kok umu kowe. Nek aku duwit ra patek amungan. Sing penting nek sing pangan. Mun gue mak 9 di papine gak mbok jah ora. Ora dijak, guys. Oke, kon sarapan, guys. Ya gitu. Ah. Coklat. Ini coklat. Itu donat, guys. Itu donat permisa. Banyak senyum. Banyak ambruk. Piye Pak sarapannya hari ini? Ini sarapan ping pira iki mau? Pak Lana. Ping pindho. Esuk nang bojone wis mateng. Bojone wis mateng guys kono. Aku ora masak kok. Tuku. Bajabe kadang mangan kadang ora kok. Kosong. Yele yo. Yele. Iya lah, Dek Rafa. Papa. Pinter. Pekam. Dek Rafa aja gemblong ae lah iki lo bayi iki lo. Ya, Pak. Ora ning teko. Sikul. Ya aku cuk kaya ora aman. Iki lo, Pak. Bayi kae rak wis ceblok ya, Pak. Bayi umur piro iki wis glundung, Pak, anu bayem ngger. Tan pukul. Lutut. Kecepet. Polahe akeh marai cah iki. Enaka. Ngono iki jajal lah. Enaka. Kribat tiba. Wes rono, kalah. Wes kalah, Pak. Aku. Lah kowe yo ngono cah juga. Kok ora diwek mae. Tak kletak mbok kowe kok, guys. Iki tuh kok ajeng ngene to. Ya jajal, ngene iki cangkem diogok-ogok ngene iki.
apa jenenge? Arife nek kae ki ora ngene iki ra. Nah, buri boe kae. Mungkin terone beda ge. Jadi ya beda-beda. Karakter. Es. Ade. Kapok ora kowe kapok ora. Cangkem kok obok-obok lho. Cangkem kok obok-obok lho. Padahal kok omong cangkeme. Dia sejeli jajan. Cangkem kok omong iki lho mungkin dicuci. Aku bosen aku melok kowe terus. Lah iya kok maklak kowe guys. Kok melok uang terus. Kok melok sapa kena? Disenani malang ngene guys. Lho Pak. Jeluk-jeluk Pak. Cah iki ceblok sithik ngono ya nangis. Ora ngerti ambil ngono gak. Panganan lho guys, opo enak dituntun terus lagi diwenang sama apa gelem mek dhewe gak gelem ya wis gak oleh omong ya wis tekan sakmono ya aku tak toto onoan ono ongrok kose urung ebar Pak Yanto enak apa kita pasang teko macur emang pesen kak kodol ya gak ayo bah tidak kami tinggal ya. Terus? Oh, ini sore pelem. Ya, kalau setan sih setan. Oh, setan aja. Presen. Jalan ke omah ya. Kue pak, kue pak, kue kabe baca plek kalau kue aku gak roh dele aneh lipnya. Wahnya. Apa bola? Pendi ya Mas Pan, apa nganu? Sini, apa sini? Ya, rapa ya? Awas apa Nono? Sini Dik, sini sik. Separuh ae Mas. Saya separuh mah kulon. Apa kalau apa? Apa sini? Kulinem tak ganti kenapa? Bolo. Ini akeh to. Merantau to. Kosok. Heeh. Kumpul kongkon merantau. Heeh. Iya. Ning Riau iki. Ning Riau bagus sopere kok bagus. Wah. Bagus ta kan. Apa bah? Apa piye? Gabungan. Petilan. Kenal Hani pora ngono Mbah Teko iki. Apa takak aku? Sing kenal tanggaku sing ndi ya? Mbah Mbah Teko ya. Pas aku yang guyu kowe. Kalau perpisah lu tak sepilo Mas Pasir bayani lah. Ready kalo. Ready. Wongnya sing ready. Pesan monggo. Eh mak ini kulanya mak mak dan. Nah. Apa sih pak?
Neng kene yuk Pak ya. Libur. Libur nah. Libur. Monyo kok nganu. Dah mandur ki monyo. Neng kulon. Wes dah. Wes dantar Mas Arifin sik. Pitung atus diri bah derono. Pitung atus apa po? Sing telpon ki anu ngono. Kok jadi biru barang lho kok keting aku. Piye? Piye? Wis matur nuwun Mas ya. Sore kurang nah. Nggih. Ora sung kula. Ono Mas. Iya. Piye lah iki? Bentar Mas nunggu. Oke. Wong bingung beno bendak. Guys, guys. Ayo Dek, kowe derek gak rapa? Nyo. Wih, monyo numpak, guys. Monyo. Eh, aja ngono, ning jero, ning jero. Ning jero. Nah. Ore. Ei. Dah, gak masuk ya, guys. Gak masuk ya, Pak ya. Ya terus, kalau wonge kandhani engko main di. Ini. Ayo, ayo. Ayo, kita ikuti deh. Iya, Pak. Iya, Pak. Mas Onyo. Ate yo. Sumpah. Sumpah. Pepak. Pepak. Kadelok.